Perkenalkan, nama kula Uswa Fadilah, nomor 3 dosa 3, datang kelas 10C. Lan mitra kula. Kepangaken nami kula Muhammad Syafiq Abdal, nomor absen selikur, datang kelas 10C. Video ini kula lan mitra kula badhe cerita babagan Dewi Arimbi. Dewi Arimbi minangka salah sawijining penguasa kraton Pringgadani ing pagelaran wayang Mahabharata. Arimbi utawa Hadimbi iku putri keloro saka Prabu Trembaka, raja raksasa ing tanah Pringgadani kang krama karo Dewi Hadimba. Dewi Arimbi duweni sedulur 6, yaiku Arimba, Prabaksra, Brajadenta, Brajamusti, Brajalamatan, lan Kalabendana. Dewi Arimbi krama karo Bima alias Werkudara, salah sijine Pandhawa 5. Saka bebayan iku dheweke dikaruniai anak lanang jenenge Gatotkaca. Watak Arimbi dikenal duweni kelebihan, yaitu putri ayu kang duweni watak jujur, setia lan penyayang. Kajaba iku, Dewi Arimbi duweni kesaktian sing bisa ngwahi wujude saka raksasa dadi putri ayu. Lan uga dikenal minangka wanita kang ora leren merjuangke rasa tresna marang Bima. Perangane Dewi Arimbi yaiku tresna banget marang Bima. Mula yen ana wong sing pengen nyenengke dheweke ora gelem buka atine. Dewi Arimbi duwe cacat fisik yaiku buta.